yen kita bener cinta marang Gusti Allah, niru lelakune Kanjeng Rasulullah, manut pituture Kanjeng Rasulullah, Gusti Allah bakal cinta kita. Yen kita bisa manut marang Rasulullah, kabeh padha njaga katuran Rasulullah. Aja padha ngado marang Rasulullah, supaya disayang Gusti Allah. Rasulullah, ayo podo dadi umat Rasulullah, supaya Allah cinta marang kita. Sa'ele'ele'e ahlak kita, sa'kotor-kotore hati kita. Yen kita melu nurut Rasulullah, bakal oleh syafaate Rasulullah. Sak rusak-rusake urip kita, sak peteng-petenge pikiran kita, asa kita melu Rasulullah, urip kita bakal dimulyakne Allah. Bisa manut marang Rasulullah, kabeh padha njaga peraturan Rasulullah. Aja padha ngado marang Rasulullah, supaya disayang Gusti Allah. Yen kita melu nurut Rasulullah, bakal oleh syafaate Rasulullah. Sak rusak-rusake urip kita, sak peteng-petenge pikiran.
rosa di tempat.